Ipun man seguni mboten sakit matur napa-napa. Estu mboten matur napa-napa. Napa malih menangin dika kala wau pakem Bratayuda Jaya Binangun ingkang dipun watani Citapsara. Tembung ingkang mentereng gampil dipun ngertosi. Citapsara niku isinipun program peranging Pandhawa kali Ngatina. Nggih leres. Kinten-kinten isinipun pripun antawisipun perang Bratayuda besok dumadine perang Bratayuda sing dening Patih Sengkuni matine diwudul. Karangabang ludiro kang manyembur nyembur gagah rimamunyo tangun eko siji diwatak nunggal nunggal bumi nyokangku mingsir ana peteng dudu ratri ana padang dudu raina iya iku pepetenging antaka Laya Anak Prabu, Anak Prabu Aman Sengkuni Kulo benjang matine diwudul Anak Prabu Sangkalawa paring pangertosan menapa estu estu Mawalasan
Harto mulak no jajar bumi polo. Madat Marti Mar Madarku Bengkar Binengrat Pusang kalau mangkirin, pripun paman seguni, laniku pecah kulo dibutul niku sing mutul sinten, menekor nama kangge gambaran upami, paman seguni pecah dibun mutul wonten ing pakem, Brata Yuda, oh. Niku upami dados mboten saestu-estu mung ngelipun citapsara niku Sengkuni mati diwutul mboten ngaten matur kesuwun napa kula nggih ajeng mati ing Brata Yuda mesti mati. Mereka pejahit pun menonton Brata Yuda, tapi saat dari itu Brata Yuda, saat bibaring Brata Yuda. Pejahit pun ini ku mati ini, ku lo mesti ngerti. Lajang genten-genten pejahit pun menonton pundi. Pejahit pun paman Sengkuni, duka menonton beriki, duka menonton Ploso Jenar, menonton but mulai ngertos. Sakit nopo perang. Manusia mboten ngerti pedhae pun kapan dalaranan mati niku napa ing atetho manusia mesti mati sing ngerto sing gadhe urip nggih Kakang Prabu Sang Dapuni Prabu kula nggih pejah kula piyambak pejah. Lajeng dunyo bondo kulo menyang kangge sin. Lah niku. Ajeng Oyai Prabu ngukih negari ngatino. Sugih Bandhara, sugih dunyo brono bondo ban sentono. Parandene menyang Oyai Prabu Seda ingkang dipun bekta naming Mori Putih. Kataipun 7 meter. Nggih. Enten napa menika? Grobolokan tumingal